Ini kan di mbakmu gana ewari pemunjamin tetep dong, gana penitipan sepeda kan apa? Ini hilang nang mbakmu nang jadi kaya campurannya bakso. Ini lho bos aku ngerti ya jane, kan gak gila ngomong matu aku. Lanjane garo ibu. Walah lele kok. Temen susah. Wong kepaten kok susah, susah lah apa dia mati ya ubus bab apa? Ngomong kok gak bisa ngomong. Eh? Itu aja mesti gila ngomong. Bener mu? Gak ngomong. Nah bener ngomongnya wong tua-tua biyen. Ngapa? Kan tak kanan, wong tua-tua biyen tau ngomong. Sopo sing nandur iku ngunduh nyelang balik, no nek utang kudu nyaur. Ya kone ono tonggo mati kon gak tau beres nyelawat. Kok tinggal tangga apa nek? Tak dulu-dulu kelakuanmu kok pada mbak kelaku aku. Ah. Tambah repedo ya, Bang. Papa mbakmu cek dipangan yuyu. Oh, sama aku ada karo kali lho. Mas, tak dulu kalau yo gedemu yo ketoke pitung depo. Tapi gua blokmu terus temen. Jadi kon ngedusino kali ku. Lah kon kok enggak tak omongane terubus lho padha gendenge kon. Yo didusi tanggane ngene alamat rumah, latar rumah, didusi nganggo banyu suci. Aja lali digosok-gosok. Gosok apa yo? Setelika. Paya licin ya, Pak. Ya, mbakmu nek licin nanti kau nang germo ya. Ah, digosok sabun. Digosok sabun. Mari ngono dibuter. Apa itu? Tas kresek. Nah, apa betul? Tas kresek kabang ora ombo.